Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukran ala nikmatillah. La haula wala quwata illa billah. Kalau nuwun kunjuk rumah panjenenganipun para sepuh, para bini sepuh, para aji sepuh ingkang hanggo ngamastuti dumateng ingkang pantes menundi, para pamban pangeting brojo, satran gari pinangka pandam pandoming para ingkang berhormatan, para sarjana prajono, sujaring budi ingkang sampun nampi wahyu ing kasotapan ingkang satuhu bagomulya, para alim, para ulama, para santri, para kiai berhaja haji ingkang rinten dalu tansah sumanding kita sulahi pinangka panuntun kepikandah ingkang satuhu bring budi, para tamu kagung saputri ingkang sinu darsormatan lalangkung kunjuk rumah panjenenganipun Bapak Trijoko Prihanto, Ibu Sri Murni Dalasan Putra Wayah ingkang satuhu kenabden. Ugi kunjuk dumat panjenenganipun Bapak Suparno sarjana ingkang agama ingkang satu kenabden. Nyun sewu mugi katebihna ing sikendha tuwendel sari injah awit kula wonten ngadeg cemantaka wonten ngarsa Panjaya. Kalanipun Panjaya sekecek ndambandikan inggih awit mridawuh saking panjenenganipun Bapak wiji sekalian hangaturaken menggah gati pisan nglosak rombongan. Anamung sadereng matur sumangga kita dherekaken manjatken puja telah puji syukur wonten ngasipun Gusti ingkang Maha Agung inggih awit agung barokah saha nikmatipun ingkang kaparingaken dumateng kula dalasan pansami sehingga wonten ing rigal menika kula dalah pansami saged mengempal manunggal wonten ing paryan menika kanthi wilut manggih akan satunggal sagunging para tamu kakung saha putri ingkang satuhu kenabden saestu kanthi puji syukur alhamdulillahirabbil alamin bilih lumampah kala sak rombongan saking granipun Bapak wiji sekalian ing Pidhelem Manggung RT kalih RW Gangsal Desa Manggung Kecamatan Emplak Kabupaten Boyolali ing sak margi-margi tansah pinaringan rahayu rahayu lujeng boten manggih alangan satunggal menapa sedaya kula menggah doa pamuji saha panipun Bapak Ibu Sri Murni Trijoko Prihanto sekali mengaten ingkang menika wonten rigal menika panjenenganipun Bapak wiji sekalian lumantar kala ngaturaken salam kalujengan saha santakdim mugi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Sri Murni Trijoko Prihanto sekalian kanthi atur wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atus sampun ugi panjenenganipun Bapak wiji sekalian lumantar kala ngaturaken cekar cempaka mulya saksele ingkang pun paratun Bagus Suwarjo putra jalenipun Bapak wiji Ibu Giem ing Pidhelem Manggung Desa Manggung Kecamatan Emplak Kabupaten Boyolali mugia kaijab saha kapanggihaken kalian Roro Ayu Niko Dias
Rahmawati. Putri Aisyah panjenenganipun Bapak Ibu Sri Murni Trijoko Prihanto. Ing pidalem Krangkungan RT 7 RW 6 Desa Gagak Sifat Kecamatan Plak Kabupaten Belali. Ingkang kamnio kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim pun Bagus Warjo. Sedanipun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Sri Murni Trijoko Prihanto sekalian katen. Hanamung srupanipun Bapak Wiji sekalian, mugiyo para tamu kakung saha putri paring do panjurung. Mugiyo tematen sarimbit ingkang badhe bebrayan. Mugiyo dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Sagunging para tamu kakung saha putri ingkang satuhuk nekten atas benugi panjenenganipun Bapak Wiji sekalian lumantar kala ngaturaken syarat sarana jejangipun rabi mekaten saestu sedaya kula wau mugi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Sri Murni Trijoko Prihanto saestu mugi saged angkaretaken anggenipun bebesanan antawisipun Bapak Ibu Sri Murni sekalian kalian Bapak Wiji sekalian mekaten. Atus salipun ambok bilih paharian wonten ing rika ing sak mangke sampun paripurna saha temanten sarimbit sampun kawisuda saestu kula sak rombongan nyun pamit saha nyun doa pamuji mugi-mugi antuk kondur kala ing sak margi-margi tansah pinaringan rahayu wilujeng boten manggih alangan satunggal punapa. Sagunging para tamu kakung saha putri ingkang satuhuk nekten mekaten lan semanten atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Wiji sekalian lumantar kala saestu hamba bilangkan kula matur mboten meranan dumateng kalih panjenengan saestu tansah mawantu-wantu nyun agunging samudra pangsama wasana kasumanten aku kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun.